ora lagi sambat, ora juga lagi nyalahna takdir. Mung lagi takon maring awakku dewek. Kenapa kok kayak gitu temen ya? Kenapa nyong ora teng kaya liyane? Kenapa nyong ora bisa kaya liyane? Orang ngeluh ora, mung lagi takon maring awake nyong dewek. Kenapa nyong bisa kaya kiye? Kenapa nyong ora bisa kaya kae? Kenapa nyong ora bisa kaya kue? Kenapa nyong kudu sing ngalami kaya kiye? Kenapa batire nyong ya ora kuwi lho. Ora ngeluh, ora sambat, ora nyalahna takdir, mung lagi takon karo awake nyong dewek. Saat hujan